hadirin tercinta, setelah acara demi acara sudah kita lalui bersama, kini tibalah saatnya untuk Anda menikmati pagelaran mimbar cerita sepanjang malam. Namun segemit informasi kami sampaikan, Wiramandala Sandiwara yang berdomisili beralamatkan di Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, dan di bawah pimpinan oleh Denmas Didi Jumadi Radea Culeng, dan di bawah asuhan oleh Nyonya Neni Dwi Fuji Haruka. Ini malam kami sampaikan permohonan maaf sebelumnya bila mana dalam alur cerita yang kami suguhkan terdapat di dalamnya sebuah kesalahan kejanggalan, tutur kata bahasa, tingkah laku, canda yang kelepasan. Semoga dibukakan pintu maaf yang seagung-agungnya. Dan cerita ini malam permintaan khusus dari panitia penyelenggara kunjungan Mbak Buyut Gorda yang tidak bisa diganggu gugat. Di edisi show Wiramandala pada Senin 9 Desember 2024, dari atas nama sang sutradara dan asisten sutradara akan mempersembahkan pagelaran mimbar cerita legenda sejarah dengan judul kalimatnya Tumbal Mastaka Alas Pangulaban. Tumbal Mastaka Alas Pangulaban, dalam serial asal usul Desa Jaya Laksana Cangkingan. Dosa pikir ning segala
segala tindak laku rukun runtut pembarengan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul Manin wonten grahana ing sasi srengenge kembali lintang lit kemaring siti sawiji tananang urip mung isun karo sampean benjang play sampun akhireng jaman yen masih natapak goyang-goyangan pribasane mongklan bisa pengen urip bebarengan pengen urip saungan serenap indah singaning Taiwan matur kesuwun keluarga besar Palamadem Dewek sareng paperis kekedik sing duwe ngarep dhewe ngaturaken matur kesuwun matur kesuwun Alhamdulillah warawita acara mermule buyut gordak tahun kini rame banget Wak. Segala-gala hiburan wis kabeh. Santunan yatim piatu wis. Santunan jompo ya wis ya Wak. Dulur pada kumpul kabeh. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Alhamdulillah sederet sahabat kerabat anak tolan sedulur kabeh ya tahun kieu ing sejerone ngunjung sedekah bumi buyut gorda kelawan izining Gusti Allah ora ana rintangan rakyate pada guyub kabeh jadi singaran ngunjung sedekah bumi mapag sri sejatine dudu syariat Islam ya dengan Al-Qur'ane langka cuman lamun sampean dadi kiai dadi ulama aja kukuh karo pendirian aja ngomong bid'ah syirik aja ning endi bumi dipijak ning kono langit dijunjung artinya desa mawa tata agama mawa cara selama kebudayaan pun orang menyimpang Al-Quranul Karim ayo restu aja musyrik sementingnya ya tolega kewajibannya kita-kitaan wong sekian hitung-hitung eling-eling wong tua bengen ibarat kita ngormati para pahlawan sing gugur ning medan juang
merebut kemerdekaan dihormati setiap tanggal kang bersejarah pada baik muncul. Malang mata munanang sakecap di bisa ngucap gawe kaget maning atine. Gawe kaget ing atine gawe kederbe maning pikiran mamae Nisa mamae Naura. Minangkana minangkasing ditembangi papai Rizki. Mimis ini singana ning Singapura dewek serangai deno bonde deno kayani dia bapak yudika mametas ya keding. Nok indah dewe mamaku cangkingan sing di Ya toli gaura bah nganak-anak unjungan buyut gordake kader gabli adoh sing agama konon ka beli nyingkur agama konon kader kumpul tumpeng ning buyut ke sing wujudaken ya para kiai para ustad ora bah. Iya iya. Ya kadang-kadang ulama sok fanatik ya. Sing penting mengumpulaken para kiai ayo pada tawasulan. Artinya dongakaken kabeh ahli kubur. Tujuan utamanya ya syukuran. Bersyukur ning Gusti Allah yen taun kiyen panene bagus, rakyate pada subur langka rintangan. Jadi tujuan syukuran iku la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Artine sapa manusane kang pinter bersyukur ning Gusti Allah bakal ditambah nikmate ya. Tapi bakal manusia mau kubur nikmat ora pinter bersyukur ajab sing pedih bakal tumibah. Mulane musibah pirang-pirang gara-gara manusianya orang pinter bersyukur. Cuman kiainya kidurung teka baik ini. Hari rencananya kan ceramah ngupai tausiah. Jadi bulan duweni rencana arep dongeng baik wis bakal kiainya terlambat mah. abah mah aja buru-buru. Waktu kan mari sore bah. Kanggo ngisi engko kiai teka kiai sing arahan ki iya jadi si karo acara sejene ya bokatan kosidahan ya plus dulur maksud dar nanggap Hasan Wahyudin kiai sing lagi viral iya cuman waya mene durung teka bae wah kuncine maning kaya wuru jagat lagi kaya kene put lagi udan nih kan anu keingan wak wah kunci ya Nini Hanok ngaturaken matur kesuwun Bapak Hanok sareng panitia buyut gorda dewek minangkani bapakmu isaking kelawat dewek simbar mata magaris ditunggu wah ya 10 menit atau seperempat jam lah ngenteni wak kiai ya wis kanggo nunggu kekosongan anak isun kan anak kunci kah sing aran Alimah kaya Alipah kan bisa nembang kana iya kanggo ngisi kekosongan ambar aja jenuh ngentenine ayo diundang sedulur Nok Alipah kon meneh kono. Dadi anak kesampean sedang Alipah kah suaranya beli pales menikan kah? Ya lumayan lah. Bisa kosida ya Wak? Insya Allah ya.
Di dalam Rama. Oh, Pangapunten sedulur. Isun Rama. iya. Pripun je? Ayo beli anaknya. Masya Allah. Bapane abah kunci mana blesa kayak anak aku sebelah bos orang percaya pula kayak Blesak soten wis tua, lagi nom ora bagus. Nok salaman karo para tamu nok. salaman nok salaman dikit. Siji-siji kok non muter. Iya. Ya. Punten. Ngaturaken matur kesuwun Ayu Eti minangkani anake Bapak Wastika. Sareng aya denok bunde denok kayani de keding Mas Dokter Ludi keding saking Tugu Kidul. Ajanali selawase kapayudi kamametase keding minangkasi ngerengakeun Mimi saini Mimi Rawono wong dadap keding. Bos plastik saking kulak seperti wong saking separo dewi. Mamaku Haji Didi Wahyudi, Mama Lambang Sukarya keding kang bekal cadok sareng kang nulis ono keding. Nulis kono minangkasi mirengakeun kang nulis kono mama bekal sledewek Bapak Tarkim papai dinanga minangkani Pak Guru Tarki saking Patsum Jamblang minangkasi Wis nggodoki banyu durung nok. Godogi banyu sampun paman. Gawe goreng nang kari bengi. Oh nasi goreng sega goreng kah? Ya ake tamu. Sampun khawatir Dela paman. maning wa kiai teka. Kononnya Kudu disuguhi. wis tak siapaken kabeh. Oh tenang bae. Mene Iya, kawa Nok. sampeane kuwa. Serang Bapak Raskim, Kang Raskim Singaraning Malaysia, Mama Inisa, Ajanali Selawasti. Dadi kanggo ngenteni tekane kiai supaya aja jenuh kanok ya. Dari nok Alifah ngibur lah. Apa sebabnya diarani Alifah? Apa kudu? Ari Alif iku siji pah iku wadon, anake mung-munge siji wadon kabeh. Dadi anak nunggal Alifah. Serang aya Gita Kang Gojil sing debut gorden. Ajanali Bapak Raskim, Mama Inisa, Oh, nak. Siap ngibur ya. Wis lawas ora jamu, barang jamu godong, janganan sing ana taline. Wis lawas ora ketemu, barang ketemu karo wong sampingan pada tuane. Ayo nok ngibur, bokat bae pada sawer ya. Ayo. Nggih Rama. Nok. Ya tur nok. Lagune mumpuning pengajian kakak di hadapan Ka'bah. Bisa Pengajian. beli. Ya iya. Kudungnya kudurung garing.
Ya toli lagu pecah kulut sing dongol webe. Nonya aja gampang mamdu. Aja sing angel-angel lagune. Wis sing gampang bae kan kah perdamaian. Kecereknya kedurung bisa, jeung lagu kuwenku. Kecerek ngulik kan Ega. Ngulik cerek caka tega. Tuh kakak cereknya durung apal. Emang punten gak, Arikin lagi ngati sih tah, rodongan bae mah. Tas kudanan, Tas mancing ya paman ya. kami diding bocah. Iya. Ya wis sebisane senok bae lah. Iya ya paman ya. Hitung ngenteni Wak Kiai. Sembari ngenteni Mama Yai. Indung. Iya, indung-indung. Oh, ning ini ya indung-indung. Gencang Ah, senok kumaha. kebisane ke lagu kosidahan ta, lagu madrulan. Sebisane bae senok. Aja ngerusak lagu. Lagune sing umum baik. Alhamdulillah masyarakatnya ragem carem kompak kabeh. Anak putune Mbak Buyut Gorda. Sarang Bapak Ibu panitia kin kirayat kene kabeh gini Bapak. Ya wong kene kabeh kene. Oh iya. Langka wong adu-adu langka kinkin. Dihormati kabeh pupu Bayu bae. Nun. Anak Mimi Siti. Mimi Siti. Kun mandekane Mimi Siti Juleha. Nok Maya. Oh, ora ba. Nok Maya. Eling-eling gak lagi nunggu. Nok Maya. Kiai teka dadi orang kaya kok kepate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kinta gini. Wah, dari arep nanggap Hasan Wahyudin. Anak halangan jaya. Mauku jadi orang teka daripada kosong maya. Kian kan bos Wiramandala kini. Uanku. Ya ahli sejarah 1001 sejarah. Ikon kenapa mene-mene? Ya dongeng bela daripada pusing. Kanggo nyogoli kini. Iya kanggo gantinya kiai. Mending nggak dongeng. Hari dongeng kan anak perangnya, anak gulete, anak sedih. Iku cengar-cengir bae. Anak kegugune anu nemayan. Kemuyu rika. Sing kana kedipapak disangka kiai. Disangkane ustad. Kiai citeka dewek balik dewek. Orang gawa asisten. Kin jare dewek makene ustad kesasar kini. Dikaku. Iya. Pripun sih Bapak kunci? Ika Andrian nyusuli. Oh, Ya maklum lah. Bokat gula sawon karena dadakan iku nagungnya pangapunten gini. punten je Bapak Raden je. Kok bengi diaturi ning Babuyut Gorda anak acarane acara unjungan karo sedekah bumi. Oh, tadi tulung je sampean ki hadira. Acaranya apa? Pengajian jeneng kananeku. Wah, saya wis hadir Sunang Yan. Ayo teka mana ning Buyut Gorda ora. Lagi sore aku mas. Iya. Ya kita dadakan.